Waduh, sis. Ngarepe kok. Ngarepe kok. Tol ngelak. Sampai jumpa.
kalian ingsun badhe ngonduraken mbah Sidapati saking Penembahan Grumbu ngiriki mbok pilih wonten anggenipun kula sak rombongan kathah kelepatanipun nyuwun sanget punten dhateng mbah Sidapati. Mbah Sidapati dipun kondur. Sidapati kelanganane jenengan nggih lumbung desa bertani padha masaryo ayo aja ngopo parena to lasu nangga alu ayo yo para maju